Sugeng panggihan ing obrolane Pak Prabu. Wekdal menika badhe ngobrolaken silaturahmi lan apura ing apuran. Senadyan dinane prei cah-cah ora mlebu sekolah, ing dina riyadi lebaran esuk kuwi cah-cah tetep wae do tak gugah. Tian gumregah tangi lan celathu. Dinten niki rak libur to, Pak? Ita uga banjur matur. Janjane kula tesih ngantuk je, Pak. Durung nganti tak wangsuli Buwati gage muni. Dina iki pancen libur. Ning tetep padha tangi esuk. Kaya sing wis kelakon ing taun-taun kepungkur. Sak bakdane salat Id kampunge dhewe nyanake silaturahmi. Kumpul bareng, sesalaman ngaturake sugeng riyadi lebaran lan apura ing apuran. Aku nyambung rembuge Buwati. Bener kandhane ibumu. Padatan becik kumpul bareng ing dina riyadi lebaran kang pirang-pirang taun kepungkur wis dilakoni ing kampunge dhewe njur kepedhot 3 taun merga pandemi Covid. Wiwit taun iki arep diadani meneh lan dilestarekake. Senadyan iki dina riyaya tumrap kaum muslim sakbakdane nindakake siam Ramadan kang uga dina kang suci, dina kang fitri. Nanging ing kampunge dhewe sing dumadi saka maneka warna agama lan kapitayan didadekke dina kanggo nyambung silaturahmi. Ora mandeng suku, agama lan kapitayane padha bareng-bareng kumpul salaman lan apura ing apuran. Tian nyambung lan matur. Wah, anjur mboten angsal arta no, Pak? Gagi dak saut. Ora entuk duit piye ti? Pitakonku marang Tian nanging Ita banjur mangsuli. Menawi kempal sareng lajeng sedaya warga kepanggih ten mriku rak njuk mboten saged mubeng sowan to, Pak? Lah nek mboten sowan njur mung salaman sareng-sareng rak njur mboten diparingi arta. Ngendikane Bapak, jaman riyin nggih sami mubeng, mboten mung kumpul bareng kaya teng kampunge dhewe ngeten iki, ning mubeng tebih. Pancen jaman biyen ing dina riyadi lebaran utawa dina bakda ngene iki cah-cah nom padha mubeng sowan marang para sesepuh lan bini sepuh. Jaman semono kaya ngene iki diarani ujung. Ora mung mubeng sak desa utawa sak kampung, nanging malah nganti pirang-pirang kampung, pirang-pirang desa. Mula anggone mubeng ora mung rampung sedina, nganti 2 dina utawa 3 dina. Mulane banjur ana tembung bakda kapisan, kapindho, katelu lan sak piturute. Wah, lah niat kesel no, Pak. Mula kesel. Nanging merga kancane akeh lan kegawa rasa seneng banjur ora krasa lan ora rumangsa kesel. Wektu kuwi anane mung seneng. Tian nyambung
lan pitakon. Kok jaman sakniki mboten ngoten niku nggih, Pak? Paling nang mubeng nggih ming teng kampunge dhewe. Ya kuwi sing diarani owah gingsiring kahanan. Ing jaman saiki wong-wong mburu ringkes, simpel lan praktis. Awake dhewe pantes muji syukur senadyan mung do njupuk ringkes lan praktise ning maknane lebaran tetep diugemi lan ora ilang. Salam-salaman lan apura ing ngapuran. Kita ngoyak rembuku kanthi pitakonan iki. Nah, napa apura ing ngapuran niku namung ditindakake ten dinten lebaran tok, Pak? Ya ora ngono. Riyaya lebaran ngono minangka tradisi apura ing ngapuran sacara bebarengan utawa massal. Lah nek awake dhewe tumindak luput ora perlu ngenteni dina lebaran. Becik enggal ngakoni kaluputan lan gage nyuwun pangapura. Ora usah ngenteni dina bakda. Tian munggel gunemku banjur matur. Ning bar salaman mangke nek kula kalih kanca-kanca tetep mubeng sowan Pakde, Bude, lan Simbah rak nggih bareng to, Pak? Lah ya kena wae. Kita culuk nyenges sadine. Padune wing ngarep golek dhuwit wae. Sing dicenges gage semaur. Ya ben to, Pak. Sugeng riyadi lebaran. Monggo sesarengan silaturahmi lan apura ing ngapuran. Cekap semanten mugi rahayu ingkang tansah pinanggih.